Lho, iya nggawa genteri apa? Hocah. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton kok ora Baladewa mulai kaya edan. Ajo. Oh, kuwi Bagong kuwi. Nggih, kula ngertos, Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, ya. Wela Dimas Setyaki. Nggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garbonusi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten repan kula nggih kula munjatur sapaduka sanata. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Ngeten sinu. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Bapak niku gadah putra angkat. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki mah do cengengesan ora. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhake kebagusane adi kula niku. Nek ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak diseksek karo tangga teparo pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten melu niku. Wong piyayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sisik Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet niku kula wali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet. Apa-apa njaluk apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara monggo kembange wong loro ki mati. Nek nganti bapakmu mati, monggo kowe rung omah-omah. Kowe getun engko nek gregah bocah niku tangi. Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe
nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Awo mengkere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak ngunta cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen." Merga sak ngertiku Putri Ndorowati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndorowati sendare wis diwengku Ndoro Abimanyu. Putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kanthong Golong. Saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang sinten? Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Putra angkat? Iya, Petro. Napa asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangseng karo Semar. Ora, Petro, ora. Gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndorowati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebun-bun enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sangetan Bapak Pindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi reruba, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara, Petro. Endang Loro Temon didhawuhi kalih Lesmana Mandra Kumara. Gong, kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Hah? Betul. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Kepareng matur Sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten Sinuwun. Sing jeneng wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok
sing anake wedok mengko kepengin rekoso uripe ketula-tula uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok anak esuk iso gawe marem wong tuwa merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa arep niku anak sampean angkat ning ngonse nek uripe kepenak uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga terus saniki kula tak takon kowe arep takon apa nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu apa bahagia apa bahagia lho mestine ya seneng wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina pikirane do cethek kok sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa lho mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe perang Bratayuda Jaya Binangun Bratayuda Yuda Bratayuda Jaya Binangun lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti kok wis dicalonke iki lho kula tak takon niki sampean ngerti mboten Lesmana niku anak ratu panjenengan anak ratu ning ngene iki apa Lesmana alias kurang saon kentir sampean tau karo anak ratu kok melu parkir teng pasar nek ora Lesmana ora bakal kelakon ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana bapakne kencir ibune ayu anak-anak mesti ya petuk wis sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok napa mboten sampeyan mboten kewirangan ngoten niku lho sinuwun mboten kok kula wajeng pripun-pripun ora kok kepiye-kepiye mboten nek nuwun sewu wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik ngoten nek cara kula piye le labuh tumrap masyarakat labuh tumrap kulawarga srawunge piye lho nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe mergo tresna karo Karang Pradesan tresna karo desane rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel arep dudu bumi mutah getihe ning tresna karo Karang Kadempel ngaten iku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe ngaten arep Bambang Srek niku mung anake Semar ning nek tresna padha tresna keplok tangan loro ngaten niku bakale mulya uripe merga ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur mboten niku kanikmataning lair tumrap kula ning kanikmataning batin niku angel digayuh kala mangsa loro-lorone niku marmisah iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin kanikmataning lair mesti melu kepenak niku lho dipenggalih ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa kowe kok ora omong mau-mau ta Tru omongmu kuwi marai panas wong ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk Lesmana rada kentir iki nek nganti nesu tanggung jawab berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo ngoten mang penggalih ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali ndang lara temen kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregon-ngregoni nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar nek sampeyan ora iso maringake ndala temen dhateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah niku fatal tumrap kula
Wah, menungso ora tatanan. Tambet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu sarupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Ora usah semelang nek dunak-unakke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepala nyata. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngene iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Kok manek kira-kira ana sing barengi rembug. Oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak anggere kendir ya kendir ngono beres to. Kok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro tembon. Mula sampe dadi pepananging Baladewa. Ora ora antas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi pepanangku kowe. Kowe saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunak-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipe nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Hah?
Pirang tahun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku yo wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora ketitawake perkara. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Pices. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa to apa. Wah, makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nanti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Nika sapa ini kok limbo kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metu njaba Mbak. Nun niki Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing gondhok blaguduk suwaru gembal sumarante hawala. Nuwun sewu nggih ingkang Bapak ingso kalimun semadong dawuh kados pun anggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados boyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon. Nuwun sewu ingkang abdi kepatihan cemadong dawuh. Bapak Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma cemadong dawuh. Bapak Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut puntur sasana cemadong dawuh lho. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih? Sampun. Kula sampun matur kaliyan Nyai Kresna lan Nyai Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon. Menawi ngaten gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Dereng ngantos Nyai Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Nyai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho, Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon.
badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Pandhasemana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, pancen Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan kok. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sanggun kadidyaning Baladewa, menang boyong endang ora temun. Bagong wantun melajar medal Jawi. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayam Senguni. Oh, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula Kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadhane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nun. Dawe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur wae Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat. Kartamarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudharake Citraksa, Citraksi. Nggih, nggih saken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih. Nggih, yo. Kartamarma wis sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Gong, kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ki janane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni, Dursasana kabeh ning negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe Palasata Kurawa lan Kurawa saiki wis budal goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Iwang Sulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono, Pak. Ra, Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Heeh. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Kowe nek
saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku suka mau? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ora tau iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antil lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 100. 100. 200. 200. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Ana mulai ana tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir lho. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepruki bakule, rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petra endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Nek mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Ha nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Wis kene tandangi wong loro ya, Ling. Ah, wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui, Tru. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit to ya, Gong. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nek mung kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Ya antilan ora ya jotosan. Apa kowe
wani karo Sinuwun Mandura. Arep apa? Maju kene kok, Mas. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa warisane ora. Nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe wah asem ora. Aja kok dunake wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Truk? Wong nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mau hati-hati lho, Bang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelet lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no yang burine, aku yang burine. Ya kowe burine. Kong. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napaki kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suwarep aku tak kendara dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan mati. Ndara Tirtanata sapokian gunung tanpa kula. Petro kok goblak-ablek kula kok capek dhewe. Gugu karepe dhewe sawake sapa iki wadya cek pabalajan. Laden haya dulwa gati. Pangeran Pati Negara Kesiya, Kadaksata Negara Kesiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Tiwas sampean bengok-bengok, Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal ming letek tok. Kowe apa aku sing cekake Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekani Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani Pati. Jeblok jajamu. Tiba-tibaku mocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Ejan. Tantuk kalau dekik. Iki apa iki? Saka mati cilik aku kowe. Ora apa-apa ejan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa ejan. Cokotke kodhok. Kodhok kerok nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis ora wedi. Lho kodhokku ejan. Usahane sih ora. Wis cek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Wah jan akeh banget iku Kurawa Grong nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju ae to. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa.
Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cedhile ra jamaah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Lho ya, amuk Suramata, kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah, nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata, inggih Pawan. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu ki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Bajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Pertama tombak. Kedua kala jengking. kala jengking kanggo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Niku kula entupe kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho, Man. Ha iya. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblek. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget jeloki sirah kula bres. kalah. Man. Kurawa sapa sing guru maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po? Mungsuhe lho, Man. Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Petruk iki wong loro saudon telu sawur, Pak. Niku wong ora duwe, niku mung wong kere. Heeh. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelek nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiten Neraka jahanam. mangkat aja kok kan ngomong ndak aku melu asma. Kula aturi suminggawan. Petruk. Edian kowe. Wani karo Sosata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjongake nyawamu. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho,
ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabnya Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. iso kan panjen. Niki nek kowe ngelabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah ruci traksi ini bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula Jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampean diajar kok. sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ora ana sing mangan. nek ditraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Nah, Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu semuni tutuki ndase. ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh li gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Kuku kula kandhani nggih, Mas. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Petro kula tantang nonton iku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petro. Dalange pokok. Citrasu kok menang karo Petro. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Apa ana Citrasu kok menang karo Petro niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ono. Ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk monggo Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Paham. Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Lah iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho? Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kula Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa Citrakswar ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le.
Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong lewat iso jeplak, ora dikancing kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Kendhone ngenten iki, nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane, nyo. Lho. Nggon dodo apa, nyo? Nggon ndas apa, nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Oh, gondodo apa? Nyo, ya. Mburi ya kena kok, nyo, ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Nekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Areng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro, pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sanggas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun ngono. Modar. Ora apa-apa. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Hati-hati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasake iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora di agama kaya. Oh, nyo. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Oe. Coba ora ana tongseng. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo. Ya. Pindho. Tambah pisan. Omah loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Saku aja. Ayo, iya engko sik kita tata kok.
Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Apokmu apaan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwas. Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggodel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Sultan Toha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusmaning jajalan. Petruk saya kirani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat gretel nenggul. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Woi. Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaring baune iblis lan Petro, Bagong ora minggat sing kono turate gretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi te? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapuni tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahe kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 9 sasi sekumana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki
Terus kowe gayane dandani apa? Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono ya. Yo. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti, irunge rada dawa. Lah iso lulus, dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki perguruan tinggi. Ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Sik. Kae wis tak tuku to, Gong. Heeh. Kok tak doneh ya. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Bela iki, mereka. Wah, kepro watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe mau piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku meng donga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mbleset terus metu ngono ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uye ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo ta, Tru. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Petro kandhang ngono. Wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Itu kowe. Ora ana Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Aku yo ana arek cilik banget lho. Ora goleki gareng manah rekoso. Aman serang lampun cek, Tru. Goleke pusaka, Tru. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Ya. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Ya, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis dileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentokke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Halo, paling jangan setan pala. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik.
menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Wale. Walik. Panos maning jajaran sultane bawane iblis anak kuwi. Jagat. Somo iki Prabu Bale metu. Lho iki kuwi. Lek aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amoy Suramarata, Jaya dimejo. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecuk pipine. Wah, setan ora setan asli takono bodo. Kowe Bagong. Wah, nenggala ora temomo ning dadare Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gleteng. Bestro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu kowe. Goleke Kamandra aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan ku tandange dapi-dapi Cerewet. Lho. Pun jebol cagak bendera ngendi kowe? Iki wis saged ngendira iki. Iki lho, wis ono. Wis ono. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong sing bayar aku nih to. Iya. Weh, wong kok gleleke aja-aja. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. Edang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Cuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku. Lho, iki nggawa genteri apa? Wonte jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton kok ora Baladewa mulai kaya edan. Acu. Wajib nyawa. Wah, mutan ya wae iki. Pak Prabu raturi kendel. Pak Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Pak Prabu. Kula ingkang rahipun Kresna. Jagen wong belajar. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare ora Bu. Iya. Saren. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawati. Wise. Ora pojok ngengkok koyo ngene iki. Rada sih. Inggih Pak Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Kresna. Wonten kari dawuh. Kula aja percaya. Aja percaya kuwi. Kuwi duku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo. Kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya ya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Kresna, kepiye kabare? Kresna. Kula wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen lakon tak jauh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing andhap karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Kae pandal maning Betari Durga. Hus. Bapak Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Bapak Prabu. Iya, Senjaki pun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, Senjaki. Pak Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Wis saiki sakarmu kan percaya aku apa karo murimu. Aku gah kaya ngene iki. Pak Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Menawi
nalika semanten kula pinanggih kalian Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula punika Endang Loro Temon ngaten temanten kakung saged ngaturaken nggih ruba pepenginanipun temanten wanita. apa Kresna? Apa Kresna? Kok Prabu Mandura ingkang menika Kendra riyin. Siap. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggih ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Nggih Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Nggih Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten. Wah, yo. Ya nadan saktenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wadon Kanjeng Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngatos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, Lho kok kaki? Yayi Prabu Sir Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Pepenginan Mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Nggih Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin piye? Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Aku lek salin piye, Truk? Aku ora ngerti ngono. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura? Dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke Manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Karepe kudu dibeksani Wanara Seta. Urine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Nggih Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Lha apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petruk, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet kowe ngapa ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Angkeme. Malah krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya.
Bagong diparingi, diwenehi Kakange engko ora tak wani meneh. Nggih. Oh, Petro wis. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya kono kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong. Mboten. Nyotampanono kowe dhewe peken dhewe, nggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku Hus. Wes kok. kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Suwasa apa cindhe Parijoto Kencana mburine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Pun nggih. Iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Suwasa. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-balik. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menawa butuh sawaya-waya ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati.